Maksudnya aku pun ya cek ngerasa piye ya, terkadang yang ya repotnya lah. Terus sering ngomong sak keluarga, anak pakku ya apa anak bojoku. Nah, di sebagai anak sih kurang sithik kurang luweh ya cek dibantu ya cek ade cek ngrepotne ngono lho. Karena apa-apa lah aku gak pernah ngetokno hal-hal sing mewah. Mergo ya apa nek sing ketok kemewahan ya ora enek. Ya asline aku wis ngene iki. Wis ngene iki. Ora sing tak tambah-tambahi, ora sing tak gawe-gawe. Ning media ya aku wis ngene iki. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sahabat subscriber Master Axis dimanapun kalian berada. Semoga kalian tetap diberikan kesehatan, kemudahan segala urusan, segala niat dan hajatnya dikabulkan. Amin. Oke, pada kesempatan pagi hari ini, terkhusus di hari Minggu di bulan Desember tanggal 21. Pagi ini santai bolo, ngaran istirahat sambil seperti biasanya bermewangi bojo, bermewangi bojoku. Yus, sik omah, sik njogo nyapu, ngewangi bapakne adus anakku, guys. Saya bulan ning omah lor. Wis kegiatanku hari-hari yo nek Minggu tak fokusin ning omah dulu, tak fokusin ning omah, tak fokusne kanggo istirahat ngono. Istirahat mate bedino kan wis bedino kerja, bedino kerja. Bedino apa kebutuhannya, apa keperluannya wis bedino kayak biasanya. Jadi kegiatan dino Minggu yo mungkin nek longgar pengen dolan-dolan, nek gak yo iki pemeneh sak jeke duwe anak iki dolan ku mung paling ning nggone mbae, paling ning wingi pun pas tuku golek apa keperluane pas kanggo piton-piton wingi. Dan acarane yo selesai ya. Jadi terima kasih untuk semuanya para subscriber, para followers Facebook Pro saya yang sudah mendukung, mensupport, mengikuti. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan pernah bosan, walaupun kalian tuh bosan, tetapi kalian tetap yang stop, yang pertama. Ya. Yang pertama dalam media sosial, belum. Yang pertama neng dalam keluarga adalah orang tua dan istri. Nah, itu yang pertama dalam keluarga, ngono boleh ya. Yang sedang berjuang mencari nafkah, para pekerja, pegawai, para kuli, ya, para tukang. Semoga kalian tetap diberikan keberkahan, kesehatan, rezeki yang melimpah. Amin ya rabbal alamin. Jadi ceritanya ini bolo, kan beberapa hari aku nggak ngevlog, ya vlogku itu satu, jadi satu konten, nggak iso stabil kayak pertama kali aku ngevlog, 1 sampai 2 sampai 3 video ya. Keterbatasan waktu dan kesempatan. Jadi keterbatasan waktu dan kesempatan itu yang sing nggare aku gak iso maksimal aku ngevlog. Makane Mumpung Minggu ngene iki aku gembur konten ya, mungkin vlog, dua vlog insyaallah. Nah, terus iya 320, terus mungkin beberapa nanti video piton-pitone anak wajib wakeh, cek wakeh sing rong tak up neng Facebook Pro, mungkin sebagian. Terus kemudian ngevlog neng HP ku khusus video Facebook Pro ya. Selamat pagi, ngopi ngopi pagi. Terkadang awake dhewe sawang sinawang itu, sawang sinawang nyawang, oh, kehidupan iki yo ngingeti kono, yo ngingeti kene, tapi sing penting intine fokus fokus, niat niat karo tujuane, niat karo ikhlas, sabar gitu. Jadi kabeh duwe tujuan, kabeh duwe problem, kabeh pengen dulu ini, pengen B ya, berarti duwe cita-cita lah. Nah, cita-citamu kan kemungkinan gak kabeh cita-cita wi terwujudkan. Enek sing tertunda, enek sing terwujudkan, enek sing urung ngono, mungkin enek sing sik wadoh ngono cita-citane. Di kuwi kali kamu ngevlog gak apa ya, gak tentang siapa-siapa, temanya tentang kehidupan lah, kehidupan berkeluarga. Walaupun kehidupan tidak sesuai ekspektasimu, maka kuncinya adalah bersyukur. Nek nyawang wong liya sukses gitu, nek nyawang wong liya iku sukses, oh, cepet suksesnya, cepet suksesnya iki mergo diwangi wong liya ngono ya. Nah, aku wis gak gumun ya, boleh gak kaget, gak gumun. Tapi nek suksesmu iki mbok awali saka nol, berarti aku pun ya cek ngerasa piye ya, terkadang yang ya ngerepotne lah. Wis sering ngomong sak keluarga, anak pakku ya apa anak bojoku. Nah, di sebagai anak cek kurang sithik kurang luweh ya cek dibantu ya, cek aduh, cek ngrepotne ngono lho. Karena apa-apa lah aku gak pernah ngetokno hal-hal sing mewah. Mergo ya apa rek sing ketok kemewahan, ya ora enek. Ya asline aku wis ngene iki. Ya wis ngene iki. Ora sing tak tambah-tambahi, ora sing tak gawe-gawe. Ning media ya aku wis ngene iki. Bertahun-tahun dolanan media, dolanan YouTube, dolanan Facebook. Gitu. Piye ta pengen menambah rezekimu. Ya. Terobsesi karo wong liya mesti terobsesi. Iri karo wong liya dalam batin, dalam pikiran aslinya enek sifatmu. Cuman aja sampai digede-gedekne sifat irimu, tapi fokusmu, niatmu, ikhlasmu, sabarmu ditambahi sing akeh ngono lho. Jadi cukup itu saja mungkin yang saya bagikan konten kali ini tentang hal kehidupan dalam keluarga itu seperti apa dan bagaimana. Oke ya, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.